Setting luar biasa iki. Sik tak nyuwun prisa Bapak-bapak, Pak Ngabianto dan kawan-kawan nun sewu. Niki pun saya napa dereng le jumeneng niki? Nggih, amargi Kyai Sepuh lho ngadeg sak semene suwene angel lho, ayo nggih. Menawi dereng monggo mboten meneh pun saya saged pinara, kula mboten wani lho Pak, ngeten niki nggih. Tasih kiat nggih Pak. Ini ciri-ciri laki-laki yang kuat itu harus tahan berdiri. Nggih. Mergo enten 3 piyayi niku, Pak. Enten 3 setunggal niku pandangan hidup, angka kalih menika pegangan hidup, yang ketiga adalah perjuangan hidup. Yen umure 17 tahun niku pandangan hidup, dipandang wis hidup ngoten niku. Lek umure 30 sak kula barang ngeten iki pegangan hidup. Yen ora dipegang ra iso hidup. Yen panjenengan niku pun perjuangan hidup, lek ora diperjuangne wis ora hidup. Lah ngene niku nggih. Ayo tujune ana anting sing merjuangke. Ayo. Kok aku ta? Kalajengaken menapa menika? Monggo. Pak WR Tiko ngersakaken gending menapa utawi Pak Dekan monggo Slendro Songo menika. Enten mawon niki. Monggo Pak WR. Enten bimbingan skripsi saya ini yang datang jauh-jauh ini dari Jogja. Bimbingan tesis bukan bimbingan skripsi ya, bimbingan tesis karena sedang menyelesaikan S2. Ya, kita undang ke pepanggungan Mbak Anting. Oh, Mbak Anting nggih. Silakan Mbak Anting. Mawi kelak. Monggo Mbak Anting. Anak jalanan yo. Yo numpak sepur, yo diaturake. Monggo Mbak Anting pinarak panggung mriki. Oh ye. Kira sapa? Bae Anting Sumbangsih to iki. Sumbangsih. Iya aku ngerti wong kuwi wong viral. Amin ya Allah. Sampeyan iki lak sindene warga laras Pak Seno Suwardi. Lah kok senanangan tekan UNES iki ngopo? Iya aku ndereke Pak Ngabianto. Niki nyaur utang. Nyaur utang. Mbak Anu Limbo. Utang apa? Nyaur utang. Utang napa Pak? Tanggal 9 saya pengukuhan guru besar. Nggih. Alhamdulillah. Nah, Anting ini mau datang waktu pengukuhan guru besar. Akhirnya? Lah, saat itu mungkin ada job. Wah, itu niku mboten apik Pak ngoten niku. Lah ini terus nyaur utang. Siswa sing mengkhianati kepada dosen nih ngeten. Lah ini nyaur utang, makanya malam-malam langsung jam bar maghrib dari Jogja dari ini langsung ke sini tadi. Oh, spontan iki Pak. Nggih, spontan. Saya tuh nggak ada job Pak pas tanggal 9 itu. Terus? Diare. Diare. Lah kok ora ngombe diapet. Lah diapet ra iso diamput tadi. Ah iya, pas sakit ya Nduk ya. Nggih. Oh iya ora apa-apa kuwi halangan tegese nggih. Nggih nebus dosamu piye? Kuwi arep ngopo kowe saiki ayo. Ya. Waduh. Monggo Mbak Anting. Loh. Banyuwangen kalih Pak Ngabianto. Nggih. Banyuwangen iso, Madura ya monggo. Iki mergo spesialis ya Banyuwangi karo Madura. Berarti mboten bawa. Hah? Mboten bawa ta? Loh, Lah kan bawane sampun diwakili Pak. Peh kowe iki ra bayaran ra gelem bawa. Ora. Nggih, niki nembang napa Pak De? Lah kula iki mboten di briefing napa-napa lho.
Ora ana sing briefing-briefingan iki, arep Banyuwangen monggo, Madura monggo. Bebas. Pak Ngabianto apa, Pak? Yes, bebas. Ah. Ya, Banyuwangen nggih. spesialisnya Banyuwangen, ya. anting Banyuwangen, monggo. Nggih, tapi jenengan mboten pareng mandap. Ya, wis di sini terus. Ya. Kudu joget. Ya. Tapi harus Ngene ada iki- modelnya. Ngene iki dekengane Pak Wakil Rektor kayak tamu agung aku. Sapa? Kula. Oh, aku kudu lek kowe iki. Lah Dek. Ngono ngendel-ngendel ki teng ora. Dibawani sik men komplit. Ayo. Nggih. Heeh. Mboten dikancani. Hah? Lu dikancani bapak-bapak tiga kok sik kurang lho, ora. Mboten kuat no. Hah? Kula Boten kuat piye? nek ngadepi. Alah, bapak-bapak nun sewu dikeroki sare niku mate. Malah ora. Nggih. Penting. Mambiat mayong Biasane niki lho Pak, menawi bintang tamu tumut kula ngeten iki anggarane 7 juta, Pak. Ora lho, Pak Cahyo Halo, mesti ngono. tenan ora? Halo semono. Ayo, Ora. wonten tenan, Pak. Tem mriki gratis mergo pengabdian untuk para bapak-bapak selaku dwija wonten ing mriki, ngono. Nggih. Dadi mahasiswa UNES kene. Senes, kula UNY. UNY. Terus kok sing Terus, bimbing niki pembimbing gaib, lho. Pak Wakil Rektor. Heeh. Pembimbing bayangan. Bayangan. Oh iya, Lek wis sinden bayaran kowe. Ayo. Suarane gandeng balang biangan Apik suarane beanter tenan. Ayo. nyeram yai no swan tara Lanjut. pianyo wangi kenang wetan segera Oh, setting luar biasa iki. Sik tak nyun prisa Bapak-bapak, Pak Ngabianto dan Nggih, pripun? kawan-kawan nun sewu. Niki pun saya napa dereng le jumeneng niki? Nggih, Dereng, aku dereng. Kiai Sepuh lho ngadeg sak semene suwene iki angel lho. Ayo nggih. Menawi dereng monggo mboten napa pun saya saged pinara. Kula mboten wani lho Pak ngeten niki nggih. Tasik kiat nggih Iya. Pak. Ini Oke. ciri-ciri laki-laki yang kuat itu harus tahan berdiri. Nggih. Mergo enten 3 piyayi niku, Pak. Enten 3 setunggal niku pandangan hidup, angka kali menika pegangan hidup, yang ketiga adalah perjuangan hidup. Ya umure 17 tahun niku pandangan hidup, dipandang wis hidup ngoten niku. Lek umure 30 sak kula barang ngeten iki pegangan hidup. Yen ora dipegang ra iso hidup. Yen panjenengan niku pun perjuangan hidup. Lek ora diperjuangne wis ora hidup. Lagi niku nggih. Ayo tujune ana anting sing merjuangke. Ayo. kok aku toh Nembang ngono lho, Oh, iya. nyenengne piyayi-piyayi Nembang. ngono kok ya. Ayo perjuangno Ting, ayo Ting. tak sentake Ojo. lor kidul halasangka
Yo digelak ting. Aja takon dosa. Ayo. Aja takon dosa. Gerongnya luar biasa. Sampean yo luar biasa nggih. Masa? Bapak-bapak luar biasa. Suwi lho ning ngadeg pisan. Ayo. Suwi nih. Pak, nek saya jenengan anu lenggah mawon mboten napa-napa. Apa? Basane napa pinarak, Pak? Hah? Pinarak. Heeh, pinarak. Pinarak mawon mboten napa-napa, Pak. Kadose kok meksa. Nggih. Nggih, pun sak merdikanipun kemawon. Pamit badhe menikmati alunan tembang saged pinarak. Nek lek eman-eman kadung ngadeg kok lungguh. Lah monggo jumeneng mawon mboten napa-napa. Pripun Pak Widodo? Nyuwun pangapunten, bapak-bapak ternyata kurang perkasa. Terpaksa mohon diri untuk mboten napa-napa mangke disamoni melih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Nuwun bapak-bapak sedaya ngapunten nggih. Luar biasa, sehat panjang yuswa nggih. Pak, masa Pak Wakil Rektor ora ninggali? Heeh lah. Minimal. Tenan lho, Pak. Ibu-ibu sinden lho. Nggih. Pripun Pak Wakil Rektor? Nggih. Ini nanti anting ya. Anting nggih. Ini mau ikut apa? Pelayaran rempah ya. Loh, saya berlayar, Pak. Ya. Awakmu? Ya. Wah, patno 6 Cina. Tanggal 22. Jadi ada program pemerintah itu yang menelusuri jalur rempah oleh KM Dewa Ruci. Oh iya. Nah, anting ini nanti salah satu peserta yang akan ke Sulawesi ya, penting ya? Iya. Nah, nanti kalau mau berangkat di Sangoni. Wah, iya. Ya ora ming kula, Pak. Iya. Iki cah kos. Oh, ngono ya. Lagi ora melu jalur rempah kok iki. Iya. Jalur apa, Pak? Rempih iki. Nggih, jalur sutra. Iya. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Biar, nggih, sembah nuwun. Nggih. Nggih. Tidak. Tanah endah Swantara lagune urung kok sampun lagi bawar kok apusi aku.
lagi dilumahke jare pengendari. Iya. Ora lho sampean iki laire ning ndi to? Banyuwangi apa ning Kediri apa ning ndi? Kula Kediri, tapi ibu niku wonten turunan Banyuwangi, Pak. Turunan Banyuwangi. Nggih. Mula to nembang Banyuwangi apik. Iki mang teko Yogya rene iki karo sapa? Kalih Pak Sujarwo. Pak Sujarwo. Nggih, niku rencange kancane Pak Ngabiyanto. Oh kancane. Kanca apa rencang, Pak? Menika nggih rencangipun. Rencangipun. Nggih, ngoten niku. Ya, ya Kados wis. jenengan kok kaya enek sentite mburi kuwi, sentit apa duk to? Apa to? Oh, kabel to, tak kira lek rambut. Hah? Kok dawa men rambute sampeyan. Sing dawa ora kabel. Kowe iki lek menyawang piye nggo kacamata. Sing dawa ora mung kabel karo rambut liyane ya enek. Aku roh kelabangmu terus jambak. Di kelabang barangnya ngopo ayo. Gerajakan Banyuwangi nggih, Pak? Hah? Gerajakan Banyuwangi. Oke, siap. Enggak. Monggo Gerajakan Banyuwangi bersama Madangkara dan Anting Lambangsih. Ya yuk. Hoi. Mano,
Bisik-bisik semayangan matri janji hore piara sir-siran ambikian dengan kendeng asli pianyi sir-siran ambikian dengan kendeng asli anak wedok rapi kaya ngono. Boleh longgarno gabung ning Madangkara. Ya ora diundang kok piye. Gelem ya kowe 120. 120 para loro. Aduh ya ora. Matur nuwun nggih Pak De. Nyapa rambutnya diklabang barang ngono. Ya ben trendy ta wae cah saiki yo. Ngono sing diklabang biyen malah apalku malah Siti Nurbaya ngono. Berarti aku kayak Siti Nurbaya. Ah iya. Tenan ora Pak De? Aku tadi Samsul Bakri. Siti Nurbaya, Siti Nurbatin aku. Iya. Makasih ya. Sehat selalu, sukses. Ya, wis duwe pacar ya, An? Oh iya. Wah. Wis duwe lho. Ayo. Kita yo wis saiki. Wis diterke yo. Tak sawange sing lanang malah menteleng. Matur nuwun nanting ya. Elok luar biasa iki jan ora kenyono-nyono ya, Mak. Ora kenyono-nyono. Anak wedok nusul. Ayo matur nuwun Mbak Anting. Ayo elok tenan. Ya iki pamundhut pirang-pirang nyuwun pangapunten iki tak rangkum, tak ringkes dadekke siji. Nah, apa, Gong? Ya kuwi ninggal katresnan. Disupport dhisik Mbak Triastuti Retnawati dan juga Mbak Birgita. Ayo. Tetep tembang dolanan lawas jublak-jublak suweng. Oke, yuk. Diai Mutiara kependem ya, Truk. Nggih. Selamat malam Mbak Birgita Ayu. Selamat malam Pak Dalam. Masih semangat ya? Semangat terus kula, Pak. Mumpung iki ditenggani karo teman-teman mahasiswa. Betul. Mbak menawa kena nggih patik-patik sing kira-kira cocok dengan hatimu yang mana? Leres Pak niku, Pak. Mbak Tuti, selamat pagi. Selamat pagi Pak Iyoyo. Aduh, dan menika nembe kemawon lulus saking SMP. Sekolah wonten ing SMKI. Ayo. SLB toh Pak. Kok iso SLB ora? Sekolah luar biasa kan jadinya saya juga luar biasa. Yang luar biasa apanya? Ada deh, nanti saya WA. Iya. Diucapke sih Birgita untuk keluarga besar UNES khususipun Fakultas Bahasa dan Seni. Yo. Nggih, ngaturaken terima kasih nggih Pak sudah menyambut Madangkara dengan baik tadi. Terus semoga Fakultas Sasa dan Seni nggih Pak. Bahasa dan Seni. Bahasa dan Seni semoga tetap maju, semakin mudara, mahasiswanya semakin banyak. Amin. Iki ya coba Mbak Dr. Triastuti Retnawati. Dokter napa niki Pak? Dodok. Ayo dodok terus kotor. Minum es dan makan ikan dorang. Minum es dan makan ikan dorang.
Terus? Selamat dan sukses untuk UNES Semarang. Semoga semakin jaya ke depannya, menumbuhkan tunas-tunas bangsa yang... Iya, tapi ya emang angok tambahe wakeh lho piye. Oh, sithik wae to Pak Yoyo? Ora, sithik akeh ra masalah, sing penting mburi dhewe angon lho yo an. Kayak malah ikan dorang to. Kan sudah Semarang tadi kan sudah Pak Yoyo, minum es dan ikan dorang. Iya. Selamat dan sukses untuk UNES Semarang, kan benar. Lah kok tambahi jaya kayak mau di udara Ya kan saya suka ditambah-tambah biar panjang Pak Yoyo. Ya. Nggih, Bu Dokter, nggih. Jan ra nggih. Ya iki diaturake ya. Sing jenenge Ninggal Katresnan digarap pisan langgam sik wae sing kepenak, kedua lagi jaranke. Untuk teman-teman mahasiswa-mahasiswi di UNES yang tercinta ya. Ayo Ninggal Katresnan coba wiwitono bir buka celuk ya. Nangis sajroning atiku UKM Kesenian Jawa. Mas Genjik dan kawan-kawan monggo.
elok ya wis. Nyeni kok piyayi kene iki mbeksa. Ya nyeni. Lho gamelane wae UNES kuwi duwe 6 perangkat lho. Kaya ngono kuwi apik. Lah kok tak nggo gamelan dhewe. Ngene iki tak nggih pengalaman nggih sejarah. Mbake gamelan ijo Kiai Berkah Slamet ya tau tekan UNES. Ngono kuwi. Karo gembut ben dolan. Ya. Ayo, jane kene apik kabeh gamelan sing super sing regane iki sak M ya ana. Nek gandhengi teman-teman mahasiswa iki don joget ditambahi sitongkas. Iki pamundhut apa jeneng Nyidra Asmara iki akeh banget. Mongko iki karyane Mbah Sukron. Nyapa emoh ya? Oh, joget neh. Oh ya. Oke, siap. Lah ngono Nyidra Asmara yo Ya coba ngadeg kok Nah. Bawanana pangkur terus Nyidra Asmara. Nggih, kaya apa. Mboten dicepoti, Pak. Mboten dicepoti. Alah wis to wong kare nyak ngono tak support. Wong kare nyak kok dadak kon nyepoti nyapa lho. Mbok dicepot dhewe. Ayo. Coba kaya apa? Iki mbok ben gayeng iki tambahi neh no. Yo Tik karo Birgita wong telu yo. Bar iki kan karo kari rontang-ranting minggu karian. Aja turu sik. Ayo. Yo bertiga. Ning sing bawani ben Umi engko langgame bertiga. Ayo. Nggih. Dimanfaatake. Ayo coba. Yo. Matik seri angkleng darma Nana ana crita tingkae ulah Monggo Dimas Setiawan ya pemburu sinden ya. Anggere ngarepe Dimas sama seneng sinden. Ayo. Tiawan karo Dimas Larso. Ayo pas kuwi ayo. Ya. Oh, oke. Terima kasih. Kene sik. Ayo terus, Engkang samya Jemburayu. Ngerti orang sing jenenge Mas Dimas Setiawan urung. Ben ketok. Lho, kene ngene lho. Wah. Gantenge kaya ngono lho. Kaya Ariel Noah. Ayo. Apik kaya ngono. Jempolane neh ora. Iki ngkep aku tangane ngrangkul kaya ngrangkul sinden modele ora iki wis jan. Ya Larso tak fotone karo aku ngene iki kan. Akeh nenggen kaca bis mburi lho ayo. Ayo. Yo. Jenenge ulah tampar Nananano wani gonjak karawane sang maha wiku nano ananggih kinaga raja masuk sasilih nyinaga kini yo tak tuti tak kita dewa tera bawanta mumune
Birgita, ya Bir. Tuti, yuk. Yang delok bal-balan. Ayo apik tenan iki. Yo, Tik, kipere kowe Tik. Ayo. Konangan sing angkleng dharma. Kula temen lilit naga garda depane mahasiswa sing ngiperi Pak Widodo ning mburi. Wah. Pak Widodo derek beksa, Pak. Hah? Derek beksa Pak Widodo. Wah, elok tenan berbaur dengan mahasiswa mahasiswi. Elok. Ayo, Mas Gidong, ayo diberi motivasi semangat adik-adik mahasiswa. Ayo. Elok lagi. Yo, tarik. Kenangan si angkleng dharma.
untuk mahasiswa UNES Semarang luar biasa. Wah, dan yo kete apik pancen ya nek seni tarine ngene wah dan elok iki. Sesuk iki mahasiswa tari isi Surakarta kudu tak gerak ning Taman Eden. Ayo. Tak ngono kuwi, ayo. Sing mangkat mesti sing banci-banci kae ora. Ada apa Pak Yoyo? Terima kasih ya. Sangat luar biasa semangat dari para adik-adik mahasiswa. Nggih. Tetap tongkat estafet ke depan yang menentukan nasib bangsa Indonesia adalah generasi yang handal, hebat, memegang teguh terhadap budaya Nusantara. Ya wis yo.